Ngejak bubur kok nggo sepeda. Ancen mau suket. Ancen mau ngedol gojek. Bubur wacana, bubur tinggal wacana. Ngejak bubur kok nggo undangan. Ancen mau ulem-ulem. Ancen mau kacata. Wacana urip. Ngejak bubur kok lewat chat. Ancen mau wilek. Ancen mau katilak. Ancen di ponpen. Ancen mau dua. Andi bocor. Ngejak bubur kok pakane dipoto. Ancen mau priwet. Ancen mau fotokopi. Ancen foto. Ngejak bubur kok ning grup. Ancen aku MNC. Ancen aku Global TV. CTI. Oke. Ngejak bubur kok dadakan. Ancen mau tak bulat. Kurang 500-an. Jiro lupa monem pituwon. Tak kita-kita. Solo lolo ya. Ngejak bubur kok dhewean. Ancen mau meh ngetek. Ancen mau mengancung. Janjang. Ngejak bubur kok iwake tahu tempe. Ancen mau serenang. Ancen yo mau duwe insang. Buntute ndi? Ngejak bubur kok lanang kabeh. Mau Jumatan. Ancen mau sunat masal. Gowo bendo. Soale. Mau sholat malam. Kabul. Bubur kok urunan. Ancen mau jimpitan RT. Gengsi. Imanku je lemah pas sholat tarawih go HP, pas lo iso balesi WA. Dasar aku. Imanku jek lemah. Pas sholat tarawih lagi ngadeg pas imam bar maca Al-Fatihah. Dasar aku. Imanku je lemah, nak pas tarawih isih ngrasani iman. Dasar aku. Imanku je lemah, nek pas tarawih tak ge status. Dasar aku. Imanku jek lemah. Lunga tarawih perkara ana cah wedok sing disenengi. Dasar aku. Imanku je lemah, nek sholat tarawih dihitung rakaat. Dasar aku. Imanku je lemah, nak sholat tarawih jangan tangati jam. Dasar aku. Imanku je lemah. Lunga tarawih luru masjid sing imame cepet. Dasar aku. Aku banget.